Masih aku lah ya ngarit tapi gak tahu tak video. Yaiku omongane wong sing iri. Salahmu dhewe lah bukan mbok video. Justru iki pas ngene iki momen gawe awak dhewe. Coba ngerti pas susah saiki yo. Besok sudah dadi penak. Dadi juragan wedhus sing get sing asa tuh kan duwe kenang-kenangan. Mangane tak video. Jangan wong kene iki awak ndempor iki wong sibuk hari. Dadi gak ngurusi omongan A B C D. Iku urusanmu. Melanjutkan proses rambanisasi perburuan MBG. Komandan Satuan Rambanan iki berburu ngalor ngidul di tempat A di tempat B. Jadi survival wis koyo komando pasukan rambanan khusus. Teknikku berburu rambanan iku ono strategi nih rek. Dadi sadurunge aku mudhun lapangan iku agensi-agensiku, intel-intelku iku menyebar mencari titik-titik sumber kehidupan permakanan MBG.